saribit ugi dulur-dulur ingkang saking pendem nggih matur sembah nuwun nggih. Mangga dadosaken wong ayu. Nggih. Kondor. Makmur. Sabar. Sabar. Sekar goma. Membela yang bayar. Makmur. Kondor ta? Saben dina rasane ra karuan, ngombe kopi lagi rasane pahit tenan. Mangan mangut lele rasane kok padha tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku kok ya sambel nesu nesu kabeh iso. Rasaku tuh nganggo mecucuk emanen paras bagus muda beda karo adikmu rungokno tambayan manisku. Ada sayang ngapunten desa esku yen dereng saged nuruti apa karepmu. Aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake embuh kepiye carane. Tresnaku ora bakal terus sayangku ora bakal kaya senajan kanane putra. Setia ora mungkin mendua mata suwang sampun ana nyancenine saben dina. Berkunjung di Batang Pramosaji seripun. Hey, yang bisa nyanyi boleh? Emon. Ibu, Hey, goyang Bu. Yang bisa ikut nyanyi bareng-bareng ya Bu. Siap? Satu, dua, tiga. Aku mbak ya campur lena sun. Yuk. Ake iso rasa kudu nganggo susu emanen paras bagus muda beda karo adikmu rungokno lumayan manisku. Aduh sayang ngapunten saesku yen dereng saged nuruti apa karepmu. Iki aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake embuh kepiye carane. Tresnaku ora bakal lentur sayangku ora bakal kaya senajan kahanane. Bakal setia orang mungkin mendua matur suwun sampun ana nyancenine saben dina. Sekar Gumelang membela yang bayar. Yang punya sabar. Ibunya yang punya sabar, stay selalu terima kasih. Asoy. Tangale ajon egono ta. Naik naik naik. Kena gandulan ngene lho kono piye? Asik. Gandulan kono. Ayo. Mbak ya sampun nesu nesu ati iso tak sakutu nganggo
sabar. Ini juga Mas Brunya